sebagai pegangan kita sehingga dalam ibadah kita itu bisa bermanfaat. Jamaah kopi ngaji yang dimuliakan Allah, pada hari ini alhamdulillah panjenenganipun Bapak Ustadz Iwan Ahada SAGMA sudah bersedia hadir di antara kita untuk mengisi kajian. Sebelum waktu saya serahkan kepada beliau, marilah pengajian kopi ngaji pada hari ini kita buka bersama dengan membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dengan bacaan basmalah pengajian pada pagi hari ini dari awal sampai akhir senantiasa diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya robbal alamin. Untuk selanjutnya waktu dan tempat kami haturkan kepada beliau Bapak Ikhwan Ahada, Ustadz Ikhwan Ahada SAGMA. Untuk itu kami persilahkan sumangga. Bapak Ibu, kanthi itibak kula panjenengan sedaya ing pangajap kula panjenengan estu nyuwun dumateng Allah kanthi lumantar itibak kala wau sageta sowan kanthi husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Kula ndedonga ingkang enjang menika aminipun ikhlas, mugi-mugi dipun tampi sedaya amalipun. Alhamdulillah sehat wal afiat. Sedaya siam kula panjenengan estu saged ngelumantaraken dados tiyang kang muttaqin. Pun paringi rezeki ingkang kathah lan barokah. Naika para tirah saged tindak Mekah. Mekaten ugi sedaya utang-utangipun saged lunas. Waduh. Ingkang sampun lunas mugi-mugi pikantuk utangan malih. Wonten amin ya Pak nggih. Pun cekap nek utang niku pindah mawon. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah, enjang menika kula panjenengan sesarengan kala wingi judul ingkang dipun paringaken dumateng kula saking Kang Mas Syakir Jamaluddin, Kiai Haji Syakir Jamaluddin wonten babakanipun kalian aifah. Menapa Bapak Ibu? Aifah. Ifah nai jawanipun boten ngagem ngain mungkin ndak ngifah. Nanging aifah Arabipun jawanipun ifah. Bapak Ibu. Allah Subhanahu wa taala paring pangandikan wonten ing surat An-Nur ayatipun 3:3. Saderengipun kita lajengaken monggo kita waos sesarengan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Monggo. Iki saure kathah bapak niki kita. Bismillahirrahmanirrahim. Saperangan ayat menika waosanipun wal yasta'fif alladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih. Ila akhiril ayat. An-Nur ayatipun 3:3 Bapak Ibu. Nah, ifah menika salah setunggalipun akhlak pribadi setiap muslim. Ingkang kula panjenengan kedah
estu jagi lan kita rawat awit ifah menika ingkang saged bentenaken menungso kalian sanesipun menungso utawi hewan. Kelebet hewan utawi jenis manusia menawi boten wonten kagungan ifah menika angel dipun bentenaken. Pramila ifah utawi ifah menika estu kita jagi, estu kita rawat, kita rumat lan kita kembangaken. Bapak Ibu, lajeng menapa ifah menika? Kula panjenengan pinten-pinten dinten akhir menika menawi mirsani warta berita wonten televisi utawi medsos terkejut lan nyuwun sewu kula yakin jamaah dereng nate mirsani langsung enten duit kok 395 ora nyandak to niki nek es nggon duit niku cegemek pokoke teliti tur mboten klentu 395 triliun niku mboten genah jeluntrungipun ning sing cetha niku mboten mlebet wonten ing negara lan tasih kathah duit-duit negara pajak kula panjenengan sedaya lan saking pundi kemawon sumberipun menika masyaallah muspra lan mboten cetha mboten jelas wonten pundi papan panggenanipun. Kinten-kinten ingkang rawuh wonten ing kopi ngaji menika, wonten ingkang kagungan mobil ingkang merekipun menapa? Nah, ra apal Bapak Ibu. Rubicon, Bapak Ibu. Ibu-ibu sampun nate pirsa Rubicon? Nggih nek tangga kula niku Pak D Rubio. Niki Dede Rubicon. Masya Allah. Rabio niku nggih. Masya Allah. Bapak Ibu, ning kula sampun nate ditumpake jeep jenis Rubicon niki. Bapak-bapak rak dereng. Ning kula mboten hasil korupsi lho niki. Mboten hasil penyelewengan. Ibu-ibu sampun nate numpak Rubicon. Nggih. Pun mboten sah ngimpi mawon. Kula cerios kalih putri mara sepuh kula. Kula jak niki ten pundi lungguhe kula nggih mboten ngertos tak tinggal ngoten mawon niku ra. Nah, kula dipethuk KKN Universitas Muhammadiyah Yogyakarta ten Gunung Kidul menika ngagem jeep asmanipun Rubicon. Nggih, wah niki jan berkait ustad niki. Orang duwe saged numpak tur mboten pajak. Saking griya Bapak Ibu dumugi Gunung Kidul ke daerah Semen Mencit mrika. Rada suwi anggen kula numpak Rubicon kek nyang kalih mulih Bapak Ibu. Kula nikmati estundi to janjane sing jeep jarene regane sak kilo niku wau. Bapak Ibu sampun nate mirsani duit 395 triliun niku kala wau dereng. Dereng. Nek ngoten nggih sami kalih kula. Lah nggih sami. Nah nek Rubicon Bapak Ibu sampun pirsa ning dereng nate nitih napa melih dikendarai, disopiri kali minggah tur masyaallah begitu naik pesawat menkalah. Wong nggih rasane cek empuk nika. Terus bar disenater ngoten mboten enten suarane. Ngertos-ngertos melampah. Kayak nyun sewu musik yang disetelnya niku tenati niki kraos jeduk jeduk jeduk. Masyaallah. Kula nggih terus takon kali sing nyopir niku, Mas, niki mobil napa-napa niku? Nggih, Pak. Regane pinten? Niki 1,4 M. Niki men jenis sing paling standar, mboten jenis yang paling sae. 1,4 Kula mbayangke rodone siji sak mobil.
Tak mobil kula niku lho, Pak. Ya Allah. Saking Karangjati ngantos dumugi Semin niku. Kula akhire dupi kasongan niku pun turu. Saking penake. Pun Mas niki gandeng kula tak nikmati tenan. Ya Pak, tidur Pak, nanti sampai sana saya bangunkan. Dan mboten krasa estu munggah nika, munggah piungan minggah pathuk nika ora krasa blas niku nggih. Biasane nek ngagem gerobak kula jedak maju mundur mau niku ya Allah ngeses mawon dumugi tempat kek nggone kaya ngono kae ya. Masyaallah Pak, sudah sampai alhamdulillah. Bapak Ibu, persoalannya bukan soal Jeep Rubicon. Ngaji kita pagi hari ini adalah ifah. Nah, ifah adalah salah satu dari sifat pribadi sebagai seorang muslim yang harus kita jaga, kita rawat, dan terus kita tumbuhkan sejak dari kecil hingga kula panjenengan dipun timbali Allah. Lajeng napa ingkang dipun wastani ifah? Ifah menika saking affa. Ya'ifu aifatan. Jagi menjaga kehormatan. Menjaga harga diri kita baik wonten ngarsanipun Gusti Allah, mekaten ugi wonten masyarakat sesama manusia. Bentenipun kalih akhlak karena ifah menika bagian saking akhlak. Dari ifah menika mangke saged tumurun sifat-sifat akhlak karimah ingkang sanes kados sabar, istiqomah, qanaah menika turunanipun saking sifat ifah. Menjaga kehormatan diri agar kita tidak melakukan perbuatan yang haram. Terkadang harus menjaga diri supaya kehormatan terjaga, tidak makan barang yang mubah, bahkan yang halal. Masya Allah, kadang-kadang kula panjenengan kedah njagi boten nindai perkawis ingkang halal, sinaosa halal awit saking kula panjenengan kedah njagi ifah. Njagi menapa Bapak Ibu? Ifah. Tidak melakukan, tidak makan hal yang haram dilakukan menika cetha wela dalam rangka menjaga diri dari murkanipun Gusti Allah. Nah, ifah itu tidak sekedar jagi perkawis ingkang haram, nanging kadang harus jagi perkawis ingkang mubah. Kita tindai, nanging kita tekan utawi kita tahan supaya syahwat dan nafsu kita tidak terlepas. Kanthi mekaten insyaallah ifah kita terjaga. Bapak Ibu, kalau persoalan yang haram jelas. Wala taqrabuz zina. Nek zina menika cetha wela-wela haram. Leres napa mboten Bapak Ibu? Nggih, klebet ngumbar nyuwun sewu paningal utawi netra yang kemudian sekarang ini luar biasa dijajakan di setiap tempat dan di setiap waktu. 24 jam nek ajeng ngumbar pandangan menika sak menika mboten kangelan. Bahkan tidak harus keluar rumah di dalam bahkan di dalam rumah masuk ke dalam kamar. Naudzubillah, kalau kita tidak bisa menjaga ghaddul basar, semuanya lepas Bapak Ibu. Nah, ifah jelas. Kula panjenengan jagi perkawis ingkang ngaten menika. Mila kala wau surat menapa ayatipun 3:3 wal yasta'fifil ladzina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadlih. Tegesipun dan
orang-orang yang tidak mampu nikah hendaklah menjaga kesucian dirinya sehingga Allah memampukan mereka dengan karunia-karunia-Nya. Bapak Ibu, ternyata kadang-kadang kula panjenengan wonten gesang alam donya pirsa piyayi-piyayi ingkang dereng pinanggih pasanganipun. Leres napa mboten? Nggih wonten sing kagungan pasangan setunggal tesih kurang napa pados melih? Aniku padha mawon to nggih. Loh, nek setunggal menika cekap, nek kalih sempurna, Pak. Lah kok wonten, Pak? Niki enten ibu-ibu lho niki. Nah, menawi syaratipun cakep menika cekap lan jangkep. Kenapa tidak? Kita nek kula panjenengan menika ajrihipun naming kalian Gusti. Nah, nek dalam hal ini kadang-kadang ajrih kalian itu teladung. Masya Allah, Bu. Siap teladung napa nggih? Nauzubillahi min dzalik. Insyaallah kula panjenengan dipun paringi kegiatan dening Allah supados saged njagi iffah. Sehingga kula panjenengan njagi nyun sewu netra ingkang boten sae. Ning kadang-kadang nggih kepeksa Bapak Ibu. Wah niki kados pundi? Kalau sudah di perempatan itu kula panjenengan mau naik mobil, mau naik motor, haten ngajengan niku lari-lari sak menika niku nek berboncengan mboten gaya celurit deh. Nek celurit kan ngeten. Sakniki do gaya rangsel gek nganggone kaos klambine atau kaosnya adine kelas 6 SD. Padahal pun kuliah. Ten ngarep-ngarep cetha wela-wela niki. Nek ajeng merem nggih mengke nabrak. Kula mboten ngaten lho, Pak. Niki poso apa? Poso kok ya cetha didelok. Masyaallah ngoten niki. Astagfirullah ning mboten kedep. Niku rak nggih masyaallah. Ning mengke nek nyuwun sewu diklakson-klakson nggih marai perkara padahal maksudnya klakson niku Mbak mbok ditutupi. Malah dibuka cetha welo-welo. Naudzubillah sak menika kathah napa kathah Bapak Ibu ngoten niku. Masya Allah, nek enten putra putri ingkang kados ngaten menika marai prihatin. Nah, iffah itu memang menjaga betul dari hal-hal perkawis-perkawis ingkang ngaten ingkang saged nurunaken derajat pakurmatan kula panjenengan sebagai seorang Nah niki cetha. Nanging kados pundi menawi iffah berkaitan kalian ingkang perkawis mubah? Menapa wonten? Wonten Bapak Ibu. Nyuwun sewu menawi kula panjenengan diaturi walimatul urs di pernikahan wonten nggih Bu nggih? Nah, kadang-kadang sing dados menu favorit menika menapa? Lah pokoke dhewe-dhewe niki enten sing tengkleng. Pak Yuswa pinten menika tasih kersa tengkleng niki. Ya Allah. Jangan ampuh tenan nggih. Kadang-kadang menu favorit itu menjadi ya namanya favorit. Boleh kita menikmati hidangan mubah. Rak ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Bahkan sunnah ketika kita menggembirakan orang yang mengundang dengan menikmati hidangan yang disediakan. Nanging begitu ketemu dengan menu favorit nyuwun sewu, orang yang tidak bisa menjaga iffahnya niku rebutan. Sampun nate pirsa ngaten nika, Pak. Lah, sebab niku mikire padha, engko nek aku ora rako padahal mbayare padahal wis kebacut nyemplungi ya ora. Ten ngarepan absen kalih Iffah kita boleh menikmati hidangan itu, tetapi Masya Allah sebagai seorang muslim kinten-kinten menapa nggih pantes nek rebutan Bapak Ibu.
Nah, inilah ifah terhadap perkara yang mubah boleh kita lakukan. Insya Allah kita semuanya Bapak Ibu yang hadir ini terjaga ifahnya, terjaga rasa hormat dan kehormatan diri kita. Insya Allah Bapak Ibu. Ya. Tapi menawi kula panjenengan contoh malih Bapak Ibu. Dalam fikih salat yang namanya aurat bagi laki-laki tentu kula panjenengan pirsa Bapak Ibu berarti sebatas ngandhap lutut sak nyinggilipun usah Bapak Ibu. Sah mboten menawi kula panjenengan kok salat menika sing penting nutup udel kalih nutup dengkul. Secara fikih ngagem kaos oblong kathokai gojak gajek Bapak Ibu. Nah, ifah kita kepada Allah, raos kita sebagai seorang muslim harus terhormat menawi kula panjenengan ngibadah menghadap Gusti Allah. Bahkan nyun sewu tidak sekedar oblong lan kaos celana gojak gajek. Kula panjenengan kok mirsani Bapak Ibu menika kala wau tindak subuhan paling boten rasukan lan pengagemanipun kados menika. Leres napa mboten Pak nggih? Masa kalau ibu-ibu cetha, nek bapak-bapak niku nyuwun sewu, ngagem kaos, ngagem training, tegel napa mboten? Langkung sopan ketimbang kathok gojak-gajek ngagem leres napa mboten? Ngagem training, ngagem kaos niku menyuwun sewu dereng tekan manahipun. Leres nggih Pak nggih? Nah, menika ifah. Lajeng Bapak Ibu mundhut rasukan ingkang paling sae, sarung ingkang top, tindak masjid nindaki dawuhipun Allah kanthi raos ifah. Nika ifah Bapak Ibu. Mila ifah menika nyuwun sewu. Tidak setiap orang Islam punya rasa ifah menika. Sebab wonten ingkang tegel mlebet masjid badhe salat nggih naming sak kenanipun. Nek kula matur ibu-ibu ifah menika nyuwun sewu. Kados pundi contonipun ibu-ibu? Ngangkem dasteran tak mungkin ditutup. Kok iki pun enjing kok dugi daster to, Bu? Daster niku nek ndalu mawon. Ibu-ibu tindak peken. Nggih, Bu, nggih. Ngenyang niku angsal mboten, Bu? Ngenyang, nyang-nyangan niku lho. Lomboke setunggal on pinten, Bu? Sakniki pun mirah nggih. Mirah men kok tesih dinyang. Bu, niki sak on pinten? 3.000. Alah, ngaku tuku 1.000 ge ini. Nyuwun sewu 3.000 dinyang. Angsal mboten Bapak Ibu? Boleh ini, ngenyangnya itu boleh. Tetapi rasa ifahnya kemudian jatuh karena 3.000 kok dinyang. Sewu, delalah sing bakul ya nesu. Nek ngoten nggih mang tuku sing 1.000 mriko ngoten niku terus saya. Kapok mukapan ngoten. Ifah ibu-ibu. Sebagai seorang muslim mestinya ibu-ibu 3.000 walah Masya Allah kok 3.000 kula nyuwun sewu kula nawar kawan ewu angsal mboten. Loh niku ifahnya terjaga. Napa melih sing krudungan tangga pengaji sing dodol tangga sae. Walah 3.000 walah Masya Allahnya ya. Monggo 5.000 mboten sah. Susuk nek perkara ngoten lho. 2.000 bagi tetangga yang jelas-jelas muslim dan kita ngerti itu akan mengangkat ifah kita. Maka prinsipnya kalau bermuamalah dalam hal ini sebagai seorang pembeli ngewangi kosok wangsulipun, Bu. Kalau kita ini menjadi seorang penjual untuk menjadi ifah yang baik, oh alah ki tonggoku, jare tonggoku ki nek dimulyake tondo imane karo Gusti Allah. Bu pinten lomboke 3.000 walaupun diasta mawon. Loh. Bu nek tonggo tepalih ngeten niki, insyaallah masyarakat rukun. Leres napa mboten?
Oh niku njeng-njeng ajeng mundut lombok 3.000 sing dibetake duren niku mengke. Kalau yang dibawakan ingkung ayam. Karena apa? Ini sudah berkaitan dengan soal aifah. Angsal ibu-ibu nggih, menawar itu boleh toh nggih? Boleh. Tetapi kalau menawarnya menjatuhkan harkat kita, ini kita kehilangan aifah. Saged ditampi Bapak Ibu nggih? Ini perkara yang mubah, yang boleh. Nah, ifah itu nyuwun sewu. Sifat yang oleh Allah betul-betul dihargai, karena dari ifah itulah akan muncul sabar. Bapak Ibu, cobi cetha nek regane niki bebuk ngertos niki jane regane niku nggih naming 2.000 napa 3.000. Ning kalih sing dodol ditawakke 5.000. Enten mboten sing ngoten niku? Ibu-ibu niki sing asring tumbas sayuran, cetha nek niki regane 3.000 ning ditawakke 5.000 enten mboten? Onten kathah, bahkan 2 kali lipat kathah. Karena kita punya ifah, melatih kita sabar. Sabar. Nek ngenyang sing wajar lan normal. Syukur gage rasa ifahnya muncul. Halah kados ngeten kok gangsal 1.000, monggo niki 7.000 angsal mboten. Nah, kalau begitu insya Allah nanti akan hebat sekali itu. Maka dengan kita faham, oh ifah. Rasa ini akan menurunkan atau akan menjadikan kita sabar. Ya, enggak apa-apa. Sabar. Bapak Ibu, yang seperti inilah yang dikehendaki Muslim, yang dikehendaki Islam dan agama kita. Apa masih meragukan bahwa ajaran kita ini ajaran yang menjadikan kita orang-orang yang keras hati? Boten. Islam sangat lembut, sangat menghargai. Sampai sifat aifah ini dianjurkan betul, fal yasta'fif. Hendaklah dijaga Bapak Ibu. Wonten perkawis-perkawisanesipun Kanjeng Nabi estu supados kita sedaya kagungan sifat aifah. Allahumma, monggo sareng-sareng. Inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Tunganipun Allahumma inni as'alukal huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Bapak Ibu, Kanjeng Nabi estu paring perintah supados kula panjenengan menika nyuwun dumateng Allah dipun paringi sifat ifah. Allahumma duh Gusti Allah. Ini estu kula as'aluka nyuwun dumateng paduka. Menapa? Al-huda petunjuk. Ya Allah, turunkan kepada kami. Hamba-Mu mohon kepadamu ya Allah sifat atau nyun sewu. Yang pertama, petunjuk dalam hidup. Wattuqa lan ugi raos takwa. Wal afafa lan ugi sifat ifah, saged menjaga diri supados kula panjenengan tidak jatuh kehormatan. Nah, Bapak Ibu. Wal ghina dan kula panjenengan supados dipun paringi kekayaan. Saya kekayaan yang sesungguhnya tetapi juga kekayaan hati. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Luar biasa ifah ini. Perkawis-perkawis ingkang mubah saja terkadang kita jaga supaya kehormatan kita saya wonten ngarsa dalam Allah lan di depan manusia terjaga. Ifah Bapak Ibu. Bisa juga ngaten contonipun menawi kula panjenengan menika diparingi tutipun aturi undangan walimahan, kita biasanya dengan ikhlas akan memberikan rasa empati ngagem kado pernikahan. Menawi mboten
kula panjenengan paling boten nyuwun sewu mangke sedekah lan hibah amplopan. Ngeten ta nggih? Nggih. Menika perkawis yang tentu saja Bapak Ibu tergantung kepada apa dan bagaimana kondisi kita. Nah, ifah kita bagaimana Bapak Ibu? Kalau diundang di sebuah gedung untuk menghadiri walimatul urs, nyuwun sewu, halal napa mboten kalau kita ini nyumbang sak lembar tur sing rupane abu-abu? Halal, niki bicara halal napa haram kok? Halal napa mboten? Boleh napa mboten? Boleh. Persoalannya sak menika tegel napa mboten? Nah, ra ngoten ta nggih? Nah, cara dawanipun wangun napa mboten, Bu? Nek ibu-ibu niki soale nek jelas angsal napa mboten? Angsal. Wong naming kinten-kinten sing ngundang mengharap sumbangan mboten? Cetha mengharap. Lah kok mboten niku pripun? Cetha mengharap. Lho sinten sing mboten mengharap? Manusiawi leres napa mboten? Hanya persoalannya ingkang ngundang menika rak mboten ngertos. Arep diwenehi pinten? Kejawi amplop niku ditulisi terus mengke sing kagungan utawi sing ngundang nyatet genten sok mben balekke iki. Wonten mboten sing ngoten niku? Kathah. Weh lah sakniki nggih rawuh. Jumeneng kula fotone nggih profil mriki. Lah kok le bangeten men. Bapak Ibu, persoalan halal boleh tidak boleh. Nanging kalau wau wangun napa? Tega napa? Nah, ifah adalah menempatkan kita pada posisi bukan soal boleh dan tidak boleh, halal atau haram, tetapi Masya Allah kehormatan. Ngoten lho. Masya Allah. Ning nggih enten sing tegel. Tegel Bapak Ibu. Wong ora ketok asal ora bogdokoki jeneng. Abu-abu dipilihke sing letek. Men ketok kwandel akhire 3 po 4 po nek perlu 5. Masya Allah. Niku terus dilempit. Wah, nak kandel niku apa nggih? Dibuka. Wah, mantap iki. Jedet. 5.000. Mboten napa-napa. Niki persoalannya halal napa haram? Halal. Boleh napa mboten? Ah, Bapak Ibu. Sekarang ibu-ibu, wangun napa mboten, Bu? Mboten wangun. Nek bapak-bapak mboten soal wangun. Tegel napa mboten, Pak? Nah, tidak akan tega ibu-ibu, bapak-bapak. Mila kula mboten tanggal kali Ibu. Masya Allah. Nah, persoalan kula panjenengan niku klentu. Nek tindak takziah malah tegel ngeten niki. Rak kualik to niki jane. Harusnya ketika orang susah itu dibebungah, oh nek perkara nganggo sing abang, nek perlu ramung loro telu, alah, pol nek takziah niku ungu po ijo. Maka marilah kita membiasakan yang benar dan membenarkan yang biasa, yang kadang belum bener. Mumet mboten? Sing biasa niku dereng tentu bener. Kula bali malih. Nek bener belum tentu biasa. Mila monggo kita biasakan sing bener, kita benerkan yang biasa belum tentu Loh, leres apa mboten? Niki ngatas-atas mengke kagem renungan iktikaf. Loh, leres kok Bapak Ibu pripun? Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Ifah yang seperti inilah yang harus diangkat sehingga kehidupan sebagai seorang muslim
mukmin bertetangga dengan siapapun, insya Allah akan menjadi bertetangga ingkang sae, menjadikan hati kita lembut, punya sifat sabar, punya sifat qanaah, lan istiqomah. Bapak Ibu, ini yang menjadikan kita ini damai, dalam kehidupan bermasyarakat ayem, tentrem, karena ifah ini yang muncul dalam hati. Nah, pramila monggo, donga kula panjenengan wonten ngarsa dalam Allah kita ambali malih supados sifat menika muncul dalam hati. Dan nyuwun sewu Bapak Ibu kagem penutup ugi bahwa ternyata sifat ifah itu tidak instan, boten ujuk-ujuk wonten. Tetapi ifah menika kedah dipun latih, dibiasakan. Kalau wau Bapak Ibu ingkang kita aturaken, membiasakan yang benar dan membenarkan yang terbiasa yang tidak benar. Ini akan menjadikan ifah. Akan kita terjaga dari sifat-sifat yang menjatuhkan kehormatan diri di hadapan Allah menapa dene wonten ing hadapan pergaulan kemanusiaan. Nah, pramila memang putra wayah anak-anak kita ini harus diajarkan rasa ifah ini. Bapak Ibu rahimani wa rahimakumullah. Apakah ifah menika juga menjadi kewajiban akhlak bernegara? Iya. Contonipun Bapak Ibu malih. Hutang menika angsal napa mboten? Angsal Ibu-ibu, dalam Islam juga nek kepeksa pinjam meminjam al-ariyah babud duyun itu ada dan diperbolehkan bab muamalah. Tetapi nek utang kok nang dindi utang, ora kepikiran liar nyaur itu akan loh kok menika kok kemujeng napa kraos napa nggih? Utang kok ten pundi-pundi, sinaosa menika perkawis ingkang pikantuk boleh mubah, di mana-mana hutang dan pada akhirnya susah untuk mengembalikan, ini akan menjatuhkan martabat bangsa kita. Nah, bangsa Indonesia kagungan hutang napa mboten? Kathah Bapak Ibu nggih. Mboten nggih. Mboten sekedhik jare. Bapak Ibu, ifah juga menjadi hak sebuah bangsa. Semestinya bangsa yang akan dihargai oleh bangsa lain ketika bangsa ini tegak berdiri sama tinggi, duduk di atas kursi. Lungguh nek sama rendah dereng tentu sami ya. Bapak Ibu. Ini bangsa yang bermartabat, menika bangsa yang bisa menjaga dirinya supaya betul-betul tidak terjerat hutang. Nggih, kegandengan kula panjenengan menika mboten ngertos lan mboten nyuwun dipun lairaken wonten Indonesia yang kebetulan saat ini hutangnya bukan hanya miliar tapi jutaan. Masya Allah, niku nek ditanggung wong sak Indonesia niki begitu lahir sampun nanggung utang 6 sampai 9 juta ngoten. Ya. Nah, kula panjenengan ndonga kanthi ndonga kula wau. Ya Allah, mugi Allah paring pitedah terhadap bangsa ini supaya menjadi bangsa yang memiliki sifat ifah. Ngaten. Terbebas dari utang. Sebab napa mangke kalau ini terjadi terus-menerus, kula panjenengan tindak luar negeri, orang Indonesia ngaku ditanya dari mana? Saking bodeh, mboten kenal. Bodeh itu mana? Oh, Yogyakarta. Oh, Jogja. Berarti Indonesia. Kalau ditanya Indonesia, oh, Indonesia negara yang punya banyak utang ya? Isin apa mboten niku? Masya Allah, ya Allah. Martabat bangsa kita ini kurang terjaga karena banyaknya pinjaman. Maka tenugi kalau orang itu kok punya banyak hutang di mana-mana, boleh, tidak ada larangan. Ning nek kok nang dindi utang. Petuk isin, akhirnya kehormatan kita kurang terjaga. Masya Allah. Maka kalau sudah namanya ifah ini masuk dalam hati,
Maka ya Allah, mudah-mudahan termasuk orang-orang yang kita ini bisa berjalan dengan tegak. Mila wonten ayat sanesipun para ibu lan bapak, itu Allah juga paring pangandikan bahwa lil fuqara'il ladzina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al jahil aghniya'a minat ta'affuf. Masya Allah. Andai ada seorang pejuang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena perjuangannya yang sedemikian terus-menerus hingga ia lupa untuk mencari kekayaan di dunia, dan ia termasuk dalam orang-orang yang fakir, sekaligus menjaga kefakiran itu atau menjaga kekurangan itu, dan ifah dalam kehidupannya. Ini orang yang amat sangat mulia, maka mestinya kula panjenengan sedaya saged menggalihaken. Onten Bapak Ibu, orang yang menjaga ifahnya ini, orang yang berjalan dan memikirkan bagaimana agama Allah itu betul-betul bisa berkembang, sehingga kadang-kadang terlupakan ekonomi keluarganya. Sehingga terkadang ekonominya nyun sewu radi rendet. Harusnya kita mestinya memikirkan. Nanging onten orang yang seperti ini tetap tidak mau minta. Onten boten singatan menikah. Masya Allah. Yang seperti ini hendaknya kita sebagai sesama muslim memikirkan. Guru ngaji kemana-mana mulang ngaji. Tapi Masya Allah. Sudah tahu putrane sekolah. Itu ya tetap pokoknya tidak mau minta. Sebisa mungkin betul-betul bekerja keras. Nanging nyuwun sewu, orang yang bekerja keras sekeras apapun, kadang Allah sudah mencukupkan rezekinya. Memang Allah membataskan rezekinya. Menawi wonten piyai ingkang ngaten menika para ibu lan bapak, mestinya kita yang peduli. Orang yang seperti ini hendaknya kita sesegera mungkin memahami, menangkap. Ia tidak minta, tetapi kalau kita tolong dengan bahasa yang baik, orang ini betul-betul membutuhkan. Nah, mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu, sinten kemawon yang sebagaimana digambarkan dalam Al-Baqarah 273 ini. Kita diberi kesempatan oleh Allah untuk membantu, dengan demikian pahala bisa kita peroleh. Orang-orang yang berada dan disinggung oleh Allah 273 Al-Baqarah ini juga akan dikuatkan oleh Allah dalam kemuliaannya. Amin ya rabbal alamin. Makanya memang Bapak Ibu meminta hutang boleh. Tetapi kalau meminta dan hutang ini dilakukan dengan cara yang tidak normal, dengan cara yang sudah merendahkan kehormatan, maka iffahnya tidak terjaga. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, mboten wonten mriki Pak nggih. Insyaallah mboten wonten. Tetapi Bapak Ibu, iffah kita terjaga dengan baik dengan menjaga kehormatan diri. Mudah-mudahan dengan demikian Allah Subhanahu wa taala akan menguatkan kita dan melahirkan sifat sabar. Sifat qanaah, sifat istiqomah. Mekaten Bapak Ibu, mugi-mugi siam kula panjenengan taun menika estu dipun tampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Lan seluruh sedaya rangkaian ibadah kita mulai dari sahur sampai dengan kita tidur kembali dicatat oleh Allah sebagai amal yang soleh. Amin. Dan pada akhirnya Allah angkat derajat kita menjadi orang-orang yang muttaqin. Amin ya rabbal alamin. Nasrum minallah wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.